Puspitorum kasliring samira nomre sekar kaduk ngas kadanyo maweh raras retnaning driya butuh kunggir wong bagus parikesit wonten dawuh timbalan Kanjeng Eyang purnaning perang Baratayuda para pepundhenmu Pandhawa wis padha gumolong rembag semono uga para kawula uga wis padha nunggal swara matah sira supaya dadi song-song mahkotaning praja Ngastina kang mangkono parikesit dak suwun sira aja nganti mangru tinggal aja mandheg mangu aja nganti kelangan kiblating kautaman lan jering bebener tatanen rasamu tatanen jiwamu mergo dadi ratu kuwi dudu mujudake bubungah nanging iku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sak utuhe tumrap negara lan para kawula dadi yen sira wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pangalem kulup parikesit duh Kanjeng Eyang jimat pepundhen kula ingkang wayah ngrumaosi cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang ing samukawis Eyang negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika lajeng menapa ingkang saged kula udhahaken kangge nusa bangsa negari ingkang semanten tebanipun Eyang parikesit rungokno ya nggir wong tuamu kang wis nyuwarga ya putraku Abimanyu iku ngrakit kekendelan jroning perang gedhe Baratayuda gugur pengawak kusuma bangsa ya merga ngandhemi jiwa kasatriyane bareng sira parikesit iku anak Abimanyu digadang-gadang dening kabeh eyang lan para kawula supaya besok bisa nyekel panguwasa praja nanging sawijining ratu mono dudu barang kang gampang merga apa merga ratu iku beda lawan kawula yen kawula nang ukur marang kudrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kenceng ing pernatan amis bajining kahanan mula warekesit
Sawijining ratu mono kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngambil gawe ping widi. Kudu wibawa pinter piguna, pilah ora pilih-pilih lan kudu tansah ngedoi marang piyala. Pinter tegese sugih kawruh, sugih iguh partikel. Ingkang tumanjane bakal bisa kinarya ngenthengake jejiban. Dene piguna wong dadi ratu mono kejaba kudu pinter, uga tansah kulina nanjake guna kapinterane supaya murakabi kanggo bebrayan agung, murakabi keluarga lan murakabi kanggo awake dhewe. Dene pilah wong dadi ratu mono kudu ngerti mapan nggawa umpan. Merga ratu iku kiblating susila, banjur ora pilih-pilih. Tegese wong jumeneng nata mono uripe kudu tansah merdika, aja nganti kabanda dening rasa bungah lan susah. Kang pungkasan ngedoi piyala. Tegese kudu tansah sumingkir saka sakabehing wujud maksiat. Saikian babakan pinter banjur tekan ngendi kapinteranmu? Senadyan direwangi uragat pirang-pirang yuta, mongko para kawula ingkang padha kesrakat iku mbutuhake kudu sinurung kanthi pamecut supaya gumregut lan darbe partikel saka ratu ingkang jembar wawasane. Mulai cak-cakane uripmu padinan mung kaya ngono kuwi, kaya ora pantes lamun tu anak Abimanyu, putu Arjuna kok bakal ngembat kawibawan dadi ratu ing praja Ngastina. Kula Gus Ndara parikesit sampun sumengka raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae kepiye Kyai? Ampun Den. Ngaten nggih Gus. Eyangmu nggih Ndara Janaka niku piyantune ladak lirih
niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngemong keng eyang niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung, piyayine pancen ladak lirih. Mula yen paring piwucal lan paring duka, kala-kala nggih mawi pasemon. Mula Eyangmu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku mboten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhani anak putu niku mboten wonten sing ajeng njlomprongake. Pun Den, saniki mang golek dalan sing sakmestine. Mumpung sampeyan isih jembar kalangane isih padhang rembulane. Mang tindakke sak becik-becike merga sampeyan iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari Ndara. Caritane satriya linuwe amaradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Oh Kyai, biar padang trawangan persasat lumampah ing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupe aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar kang mangkono. Tak suwun namung puja sesanti lan puja mantra. Pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku. Kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku. Darma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Nggih. Mang percaya mawon. Sinartan manteping rasa tumemeng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu, Den.
Dursabala. Ih, kula wonten dawuh paman ngerti endu. Wah, kula wonten dawuh man. Dina iki wanci kang prayoga kanggo nindakake rantawanan Karti Sampeka ngobak-obak banyu bening ngrubuhke para Pandhawa kang lan kanggo males wirang udi tuwuh. Liripun kados pundi, Wawan? Lho, Dayang Swela. Sabubaring perang Baratayuda Pandhawa kang wis nganggep jaya ing perang wis boyong negara Ngastina mangka aku Kertiwindu anak Patih Harya Sengkuni sing nalika semana gugur merga seka Werkudara lan kowe Dayang Swela kuwi anak Aswatama lan Aswatama kuwi anak Pendhita Durna mangka mbahmu ya Pendhita Durna kuwi seda sia merga saka Pokale Tresna Jumena wong Pancala Radya kepara malah gugure Pendhita Durna ditigas janggane lan mestakane dinggo ontlang dinggo bal-balan dening Tresna Jumena anak Drupada lan kowe Dursabala. Dursabala kuwi anak Dursala, tegese kowe iki turase Raden Dursasana. Ingkang nalika semana Dursasana kuwi gugur merga awake dipoteng-poteng dening Werkudara lah. Mula sak lumrahe yen awake dhewe kudu nyuwargake wong tuwa males wirang marang wong Pandhawa. Lajeng caranipun kados pundi nggih? Lajeng Karti Sampeka menapa ingkang katindakaken Wawan? Suwalanan Dursabala. Kaya kang wis nate dak kandhake yen awake dhewe kudu nindakake Rekadaya lan Karti Sampeka. Ngobak-obak banyu bening dadi dom sumuruping banyu. Bebeda api ruwang trenggiling apa mati. Kalenggan iki kabar wis sumebar yen to Parikesit anak Abimanyu putu Janaka ora suwe maneh bakal kawisuda jumeneng Ratu Ambawani negara ing Astina. Lah, saiki andum gawe Suwelan Dursabala piye carane kowe supaya nyabarake gagalke wisuda kuwi. Dene aku kang bakal lumarep ana negara Pancala Raden Pancakusuma kuwi anak Pancawala, putune Raden Puntadewa. Lah, rening Pancawala ya wis mati kudune Pancakusuma sing dadi ratu ing Astina. Merga kuwi putu mbarep Puntadewa ora kok malah Parikesit sing dadi ratu mula. Iki mengko Pancakusuma bakal tak pengaruhi supaya ora narimakake yen to Parikesit ingkang dadi ratu ing Astina. Wis ngono. Kula sampun ndungkap lan ngestakaken dawuh nggih, Wan. Sendika ngestakaken dawuh lajeng bidalipun kapan niki, Man? Ora sangenteni sesuk-sesuk mumpung ana dalan prayoga. Dina iki uga diwiwiti Karti Sampeka iki. Budal dina iki uga kowe padha ning Astina. Dene aku ning Pancala Radya. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pangestu kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pangestu Paman Kertiwindu Daiwang Swela lan Dursabala ingkang padha praetung hati-hati.
pasewakan Yono ingkang sinedya Basuki ingkang pinanggih Rahayu ingkang tinemu anenggih negari Pundita ingkang kaeka adidasa Purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing do ingkang sinungga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya Liman Benawi ya ing Guru Jenggala pramila winasta negari Astina karunada ing muni ingkang yasa Prabu Hastimurti Liman Benawi inggih Gajahhoya minangka pepangeduk gunaning kono kinarya kedhaton ing Dwipangga apantesna kinarya pambukaning kandha Saratri mangkawit upaya negari 100 tananduk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negari ingkang ancik jaman Kalimataya kali jaman Mataya ewah-ewahan paripurnaning perang Baratayuda Jaya binangun para Pandhawa nuli boyong wonten negari Ngastina yakti ngancik jaman anyar lan tatanan ninggal datana momoka lamun negari Ngastina kawis tinggal panjang punjung pasir ukir luh jinawi gemah ripah kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Ngastina kena winastan negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane ngenguwung tejani ngambara rungkun taping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati yakti aja juluk Sri Maha Prabu Kalimataya ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma ya Prabu Darmawangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Nalendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek hangayomi dharma hangayomi agami suci hangayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri duwe nangayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan Saratri tanana pedote nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang
Ngaglah Yayah Prayitning kewuh tuhu menika pisuwanipun satria ing Banjar Jumut kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabukuh amari kelu mukalir Kanjeng Pratiwi tuhu menika pisuwanipun pamadyaning Pandhawa satria ing Bana Keling kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ya Dananjaya ya Kumbang ali-ali datan kantun pisuwanipun satria kembar kemanikan ingkang lenggah ing Mandaraka nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa nalika sematan kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ing Raka Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang Raka Prabu Baladaya Prabu Balarama ya Resi Curiganata daya-daya den acarani kepareng lenggah jajaran Sang Nata sumorot cayane Yayah Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan lan Sang Hyang Brahma kocap rewu sing samekta mangono Sang Nata rasa medhar sabda dadi mangono pangentas marani griya ingkang dereng kababareng lisan Sri Tinon teng pasewakan busana maneka arna sebab puspiteng udyono
banjara sawarukma renggeng manik nara Prabanyo kang sumirat kanyaring tejo kaliwaran leraki laci siring dadet wimbo kekondo mrek inget katiuping samirana mandara sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Koko Prabu ing Ndrawati miwah Koko Prabu ing Mandura saestu nyuwun pangapunten yen to Puntadewa rumaos kebak ing dedosan lan dados sumbering kacintrekan nadyan kathah ingkang sami mestani bilih Baratayuda menika perang ingkang suci tetela mentol lan mengis kathah nuwuhaken pangorbanan saking para sepuh Bapak Guru Kadang Putra Sentana miwah para kawula ingkang boten ngertos kendhang kimpul pojok lereting lelampahan pating jerit reriyungan awit kasempya ing ngaredan wengising perang Baratayuda kanthi mekaten Kuhu Prabu tetela lamun kamulyaning para Pandhawa menika mawi ancik-ancik dateng bangke ning asanes Koko Prabu Ndrawati jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yayi kula kinten namung janmu pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendan ingkang kasimpen wonten salebeting kesusahan Yayi kula aturi enget bilih tek liwering mubah musik ing kahanan menika boten uwal saking pamurbaning Hyang Agung Yayi menawi mulat gelaring perang menika Pandhawa kebak ing dadosan mentala dhateng sedanipun para sepuh para kadang lan para putra nanging nyatanipun Pandhawa menika satru ingkang pinangka dados dutaning pangeran ingkang kajibah ngayahi dharma suci dasaripun menapa sepisan
Pandhawa boten wenang anduwa dhateng kodrating papesten bebasan kridaning ati datan kuwawa bedah garising mesti budidayaning manungsa tan sembada ngungkuli purbaning kang kawasa kaping kalih Baratayuda menika dados sarana kelampahaning ujaran kaul tagih tinagih miwah rampunging utang piutang ingkang kaping 3 Baratayuda dados sarana sirnaning budi candala icaling watak murka naning hambek nista sartane tindak siya ingkang sinandhang dening para Kurawa menika Yai. Nuwun sewu Yai. Keparenga ingkang raka megat kelimah saking sawetawis malah saking wawasan kula samangke lajeng kula dherekaken damel lembaran enggal sejarah ingkang enggal ugi bangun dhateng kawontenanipun negari Ngastina Yai. Sampun sawetawis dangu para kawula menika nandhang sangsaya awit kajirat kamurkanipun Yai Prabu Duryudana. Samangke purnaning Baratayuda para Pandhawa menika ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah saya abot merga kudu mbangun negeri Ngastina sautuhe. Ya jabane ya jerone pramila kula suwun para Pandhawa sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun lan lelabuhanipun mujudaken negari Ngastina ingkang enggal ingkang gemah ripala jinawi lan para kawulane ugi sami guyub rukun sami daya dinayan lan samat sinamadan Yai. Wah barepun to aji kakangku aku yo mathuk kelawan pangandikane Jlitheng Kresna kakangku lan aku yo mathuk marang bule kakangku perang Baratayuda wis rampung. Wah mula saiki rasan dadak kesuwen Pandhawa saiki ayu enggal ngulir budi ngrembyake tangan njumangkake suku sengkut gumregut rumagang karya Yai Sina. Yo Koko Prabu matur nuwun dhateng sedaya pangandikanipun ingkang makaten Koko Prabu ingkang rayi badhe netepi bawa leksana. Kula badhe lereh keprabon pramila ingkang rayipun punta nyuwun pangestu boten dangu malih kula badhe pisuda putu kula parikesit Koko Prabu. Duh Yai Prabu. Semanten agenging kadarman sartaning kawicaksanan paduka Yai kepareng badhe lereh keprabon nuli masaken kamukten dhateng ingkang wayah pun parikesit. Mangke rumiyin Yai Prabu. Nuwun sewu. Lajeng mawi dasar menapa dening kang wayah parikesit badhe kawisuda jumeneng nata ing Ngastina. Mongko paduka menika gadah tedhak turun inggih menika ingkang wayah pun Pancakusuma, anak Pancawala. Nah inggih menapa kok malah lajeng matah dhateng putu Janaka inggih pun parikesit. Inggih Koko Prabu. Mestinipun menika ugi mawi dasar lan wewaton sepisan sumpah kula nalika ngayahi Baratayuda nalika semanten para Pandhawa kinepung gelar baris Cakrabyuha monggo Abimanyu ingkang milujengaken kula lan inggih awit lelabetanipun Abimanyu sampun lila ngurbanaken jiwa lan raganipun kangge sarana milujengaken kula. Temah Abimanyu rinanjab gegaman dening para Kurawa temah gugur kanthi lelabetanipun Angka Wijaya kula lajeng sumpah prasetya menawi Pandhawa jaya ing Bratayuda tedhak turas Abimanyu ingkang badhe kula pasrahi ngasta bawat adil negari Ngastina. Kaping kalih parikesit menika darah panunggal trah Ngastina Mandura tuwin Wirata. Parikesit anak Abimanyu dene Abimanyu Yai anak Yai Arjuna. Arjuna putranipun Rama Prabu Pandhu nata Ngastina. Lajeng parikesit anak Abimanyu putra Sembadra dene Sembadra putra saking Mandura. Parikesit putranipun Eyang Utari
Monggo Eyang Utari menika putranipun Eyang Bagindo Matswapati ing Wirata ingkang kaping 3 parekesit menika tedhak turasipun sadra ingkang sampun angregem wahyuning ratu lan wahyuning kraton. Janaka ngregem wahyu pepagem Makutha Rama, Abimanyu ngregem wahyu cakraning rat lan Widayat. Dene ingkang pungkasan kaping sekawan parikesit badhe kula jumenengaken ratu menika sinengkuyung dening para sepuh sentana miwah para kawula sakukuban negari Ngastina. Kanthi mekaten Kuku Prabu, kula wantun netepaken bilih wayah kula parikesit benjang ingkang jumeneng nata ing Ngastina Kuku Prabu. Kuku Prabu ing Dwarawati saha Kuku Prabu ing Mandura. Sigra-sigra yen marmana kanca sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka Katrigumulung mangrembahing madya kurada kura ora reka kiri Kuku Prabu keparenga kula sumalana badhe matur Yaya Arjuna. Ana apa Yaya Arjuna? Matur sembah nuwun dene Kuku Prabu netepaken bilih putu kula parikesit ingkang supados jumeneng nata ngrenggani Purayagung negari Ngastina. Nanging nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa bilih ingkang wayah pun paripurna kalenggahan menika kisah saking kasatriyan inggih labet nalika semanten namung kula pecut mawi rembag supados saged mletik lan tangkar tumangkar krana badhe ngembani negari Ngastina ingkang wiyar tebanipun menika yakti boten gampil nanging malah mesgul manahipun parikesit lajeng semberat kisah Kuku Prabu. Wah lah dalah Janaka. Arjuna, kok kaya ngono adat lupiyut Daramandura kuwi ladak lirih ora beda kaya si Abimanyu mula kowe kena wae mecut rembug karo anakmu nganggo pangandikan sing landhep nanging yen karo putu ora kena ya Arjuna, ora kena. Wis tuwa ora iso nesu-nesu aku. Wah jlamprong putumu parikesit wis ditetepake. Wah, kang ora suwe maneh bakal dijumenengake ratu. Mula yen nganti kowe ora iso goleki putumu parikesit. Wah, aja takon dosa deplok pecah ndasmu.
Pangraos kula negari Ngastina kok malah kados wonten samadyaning swasana ribet, Nyai. Menawi saking pemanggih kula, prayogi samenika Yai sowan dhateng Pertapan Saptuarga, ngaturi dhateng Kanjeng Hyang Panembahan Maswapati. Pun Kakang Mandura ugi sarujuk, Yai. Krana ingkang badhe kawisuda narepati ngembani negari Ngastina inggih menika darah Mandura darah Wirata. Inggih, Koko Prabu. Ingkang mekaten kula suwun sampun ngantos kundur rumiyin kepareng sawetawis lenggah wonten negari Ngastina, Koko Prabu. Inggih, Yai. Pun Kakang boten badhe kawratan Werkudara, mangsa bodha sawegakna kabeh putu-putumu supaya padha ngrapetake pabarisan ya. Aja sumelang. Ngestoke dawuh babar pisan aku njaluk pamit. Wah, bakal dawuh marang putu-putu Pendhok Yai Senoyo. Ingkang praitna ngati-ati lan babar pisan bodolna pasewakan. Koko Prabu. Monggo sesarengan kaliyan ingkang rayi manjing dhateng Datulaya sesarengan nyuwun dhateng Jawata. Murih negari Ngastina sesantinipun tansah manggih mulya, Koko Prabu.
suwuke berbagai kreasi. Sing jaipung wis suwuk liyane Ya ora apa. Malah gayeng kok. Iya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene bengi iki awake dhewe kepareng sowan ana ing ngendi iki? Nok. Ana ing Pundi? Batur Sari. Bener. Waje. Ya, Guyu barangke ngapain? Ora apa-apa. Iki bareng-bareng saka Ngayogjes Kartes. Mrene mau budal awan mau dalane macet ora jamak. Iya. Weruh dalan macet iki sajae terus sik nyopiri aku ki terus kena. Nang dalan mah bengak-bengok wae wah. Ora kena dienggo ngaso. Iya, Surabaya hiburan mah. Acarane iki apa, Nduk, acane? Acarane menika acara tasyakuran khitan. Mas Ari Prayoga putra dari Bapak Eko dan Ibu Titik. Oh, ngono. Iya. Berarti iki acara khitan iki acara supit. Supit. Heeh. Ayo awake dhewe ora ngalami, awake dhewe wong wedok iki ora ngalami supit. Kuwi nggon wis rasa dijelaske jenes sindane iki nang kono aku sing kono wae no. Oh iya, Ding. Nah, ngene iki diwalik pisan-pisan ya. Bengi iki awake dhewe wis tak aturke mau suwan ning kene bareng karo kanca-kanca warga laras. Iya. Tur ya menawi kathah lepatipun nggih kula nyuwun ngapunten kula niku tasih dalam tahap tarap pembelajaran. Iya. Dadi umpama akeh klera-klerune kathah kelinta-kelintunipun nyuwun agung ing samudra pangaksami. Iya, Mak. Bengi iki barang awake dhewe mau wis nang transit wis ketemu karo bintang tamu malam ini. Iya, dikancani karo sapa? Dikancani karo Dedek Lintang karo Mbah Gareng. Kok Mbah? Ayo Mbah Gareng no iki. Wis ora mas. Ngono tak celuk mas ndak ngrasa nom. Iya. Mau ndak terus ngrasa nom. Arep